Piye? Sing kelanjutannya 24 sub kayak piye Mbak Evi? Gagal. Heh? Apa gagal? Gagal. Nanya apa? Nanya tonggoku. Di sini ada tonggone. Nanya apa? Apa pacarnya tonggone gek? Gua lek ngono. Ndak mending. Dapat nih. Lorot kabel. Ya kok iso? Lo main cedek-cedek, cepet-cepet ae. Ya 24 sub ya aulet teropin. Makane kuwi. Loh, lah apa pesen terop to Mbak Evi? Wis. Lu pesen terop? Pas ya, Mas. Iki karo dodolan kaos lur. Soalnya karo tanggane. Kancane ndak pecah lur. Oh, kocone ndak percaya kalau 24 sub ya. 24 Kau lah. Bos hidupnya bos dia miniatur. Ukuran apa? Sik, amit. Terus piye Mbak Evi kelanjutannya iki? Ano iki lho. Iki adikku lho, Mas. Hah? Adik nemu gede ya? Adik nemu gede. Lah apa mirip? Silsilah keluarga. Enak tau, mirip ya. Teko Nabi Adam kok. Lah iya. Itu. Loh, Mbak Evi, aktivitasnya sehari-hari nyapa to iki? Aktivitasnya kerja, Kerja ning ndi? salon, di salon mbak sing kimplah itu. Jadi kalau Mas JB ini mau sama Nopi. Mbak Nopi. ya nabi salon. Oh, ning salon to. Biasanya nangani rambut sing model kayak piye to Mbak Evi? Kayak gini iki Dikabare. bisa dirusak ya iso. Bisa dirusak ya. Bisa dirusak. Nek sing merungkel-merungkel ngono ya iso lurus ya. Saged to. Wis saged ya. Sing gak iso dandani ati. Peh, ya kuwi lho. Jarene Mbak Evi lek ra iso dandani ati lho lur. Piye? Gagal. Lah atin Mas JB apa tau dipenak nih kan? Gagal. Sowange benak-benakane iki atine jen. Angel ya. Ndak mending plus pokoke. Ndak mending belas. Angel atas. Atos. Lur. Lah yo ngantek gagal sing 4 sub bareng iki piye ceritane iki? Gagal. Danya apa? Wis tonggo. Tonggo. Ya wis abot karo tonggone ya wis to Mas. Abot karo tanggane. Abot karo tonggone. Gimana direwangi? Barada ora. Rada Oke, mau. Bang. Lungan lho. Miniatur full sapi. Pas. Emeng to. Mas JB. Nyapa jeneng no Mas JB? Kono Yuda lho gitu. Nyapa Mas Yud? Nyapa jeneng no Mas JB? Wah, iya guys. Kuwi lho. Terus iki kandas no berarti iki. Koyo iya. Peh. Kandas no berarti iki. Koyo iya Mas. Lho lah yo, sing tak khawatirne koyo omongane Mas Briwing lho. Ya apa ya? Bedane aku karo awakmu. Oh, bedane? Lek oh Liru-liru. Bedane maling karo awakmu iku apa? Apa bedane? Lah. Lek maling Paten dilo. enek lawang milih cendela. Lah lek awakku lek awakmu enek aku milih wong liya. Amono lah ya kuwi lho. Gak kuat lor, tak tangisi ae ngene iki. Ngono ya. Sembo angel iki piye to? Jane ora jangan iki paling. Lah orang piye jenenge Mbak Evi pilih Mbak Nopi kok malahan. Lho. Lho lur, piye no kuwi? Enek aku malah milih banci piye Mas? Ojo banter-banter tak krungu Mbak Nopi lho kowe kok. Sorry bos, Yo. bos aku kok mbok pecat bos. Gak wis tak potonge iki kok. Lah apa-apa wong las. Oke los ya. Lagi pula. Terus ki, Mas Kila piye ping takok apa maneh iki? Ping takok apa takok? Iki ora karo part 1-ne part 2-ne lho iki. Yo, intine kan kelanjutane ki sing 4 telu wingi lho masalah 24 sapi lho piye cidane iki. Lah, batal kandas lho iki. Ya aku lur sing batalno lur. Sopo? Tonggone. Tanggone. Lah yo kuwi lho. Dipecah lur. Kiranya rewang. Soalnya brewok terlalu mending gawe awake dhewe. Ngono ya. Ayo mecah duren, Dik. Lah ngono lho. Ren, Gitu. Mecah. Senyumku untuk semua orang. Samar ulang. Samar ulang iki. tepung. Tepung ya. Iya. Coba keruk. Selentak kapok. Waduh kon kok. Marmulane lek wong Jawa artine apa? Oh iki deh iki. Kamar pun. Iki Iki aku sing gawa ndek wingi iki. Peyeh kon kok.
gak piye. Sik ta lah. Mas Erwin orang makanya terus dibagi. Kak, Ngono iki blaturan Mas JP iki. ngene soalnya aku juweng karo Mas JP. Blaturan lho iki. Lagune sapa jeneng iki lho blaturan iki lho. Ngene lho Kak, aku kan juweng karo Mas JP. Lah iki juwang tenang ngene iki piye? Jajal, jajal. Ojo lah sakno. Ngene-ngene yo makhluk Tuhan. Pecah Kak. Ben opo iki? Mas JP. Lah kok blaturane sing medrene iki Mas JP? Lah ya kandas no. Lho lah ya. Uak wong uak iki. Telepon. Uak. Ndang pikuan. Ayo lek berdering wis. Waduh. Dikaro. Konangan to. Dino WA-an Mas. Ngono ya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Di aku yo. Eneng tau wong nomor ora tak simpen. Piye? Enak sane masing. Sane cek to. Ya, piye jarene adik. Terus katnya heran wong iki. Waduh. Apa? Gila. Yuk ndang telepon nek mekan. Emang enggak? Kudu kanca aku iki. Lah tiga model pesawat 1, pesawat 2 kok. SIM 1, SIM 2. Oh, SIM 1 ne dipateni lah ya ora diakui. Tapi bentine lek bengi jane FC-an ya. Enak to? Iya ya Mas. Iya lho. Wianan. Lah wean ya. Tengok apa lur? Cepetan lur. Anak. Sono. Cantik. Pidik. Ning gone pemenang pagu kae jane jarene arepe nyawar natane gak. Eneng to. Iya, karo Pak Tegal lho. Makane rupane berubah mingkari janji. Wah, dak kuat. Cepet sian. Ngono ya. Sian. Rasane Mas. Wedon. Sampeyan makan aku tak kenal tanggoku iki. Bang. Perawan anak siji. Setelah istilah perawan anak siji ki piye? Urung teko aku. Emang jamar bulan gitu. Aku lek mikir urung teko kuwi. Langsung tak jawab ya aku. Aku kan mau polos ah. Asipin. Sampai sih turun di anak. Rong kok isi arpe rek iki. Mas JP lagi dicintai yang dulu ayo. Ya wani ya. Eneng to. Piye? Wedok malah. Lah aku suwen lho langsung santap lho. Lah iya. Ya kaya isu. Mas JP, Mas JP. Eman-eman jane. Ayo bang, nyawar janjine nyawar. Eneng to, Mas Dri lho wis nyawar. Aman semrung. Yo yo. Mam lho. Peh manturan lur. Mas JP belaturan lho lur. Baby, wis tau mangan duret. Duren sing jek urip rong. Wis tau. Sing jek urip rong. Wis dibelaturan urung? Wis belaturan urung? Eneng to, wong enak. Lah beladuran lho ora terus. Bingung. Enak jawab. Rasa jawab. Enak kok kaya lho. Enak ya? Oh, enak jare dulur. Enak kok Mas. Wis. Iki Mas Diki balik-balik beladuran nih. Lah iya. Apa lagi lek beladuran? Iki lho turan lur. Lah. Piye lagune belaturan piye to? Nyanyi yo, nyanyi yo. Nyanyi yo. Nyapa belaturan? Enak dengan Mas JP. Mas JP ora ngakoni lho. Dulang lah, dulang. Iya, ditulang to. Ya cal ditulang sih. Kuat mikir aku lho. Kagak pikir ya. Mari kandas pikirane. Enek ngene iki sulit gaji Mas. Iya toh. Iya digoleki barang opi ya. 7, 4, 8, 2. Silakan Iya. Kopimu di awal. Kosong, kosong, Iya. 7, 4, 8, 2. Di dulu. Patmo. Ada. Terus
Masih jual topi. Aku PPDD tapi joy iki. Eneng toh, lho kok maneh. Lho piye jane Dik juga plastik dik. Gila lur ya. Kandas perkara 24 sapi ra situng nganti koyo ngene ngenes lemesakne ngono lho. Lha lah yo. Terus rencana selanjutnya piye Mbak Evi? Lek 24 sap gagal iki piye? Stres lho. Stres. Stres ya. Kadung dibelah durene iki mau. Lah yo. Tak kenal tanggoku perawan. Anak siji. Perawan anak siji. Cita lah. Belum kagak. SLS. Apa anu? Lihat ini. Rondo naik papat bareng kabeh. Nggih. Pilih ndi? Plastik. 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 Piye lur? Rondo anak papa tak barep kabeh piye mu mikir iki. Lah iya. Pancen yo pedot teli malah pikiran langsung ambyar ya mau. Terima kasih. Eneng to. Ya monggo dipersilakan. Delok ki. Satu kali lagi. 0 0 1 5 7 9 atas